diaturke Mbak. Aturaken. Nggih, mauke ya ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Kayak coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih. Semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono dhuwur. Lor. Kono lor ya, Mbak. Kak ler. Nggih. Ah saka lor iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunjipuk nang nggon kelompok arisan iki. Waton disaut apa piye. Heeh. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wah gayang-gayang anggere do bengak-bengok rak gayang. Seragen-seragenan kuwi sapa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Tobiak. Jare wis tuwa. Lah kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jerak sak kepenake dhewe. Nek ra ndek tangan bae demok ora oleh. Iya. Nameng kulit tok. Oleh didemok. Lah kok kowe iki malah belani. Mbak Seono iki piye? Kur kulite. Ya ana Dik Mega ya ben ngadeg. Hei. Apik ya cilik-cilik. Iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora wis-wis. Lawas itu. Lawas ya. Lawas. Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Salaan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani nggih. Khususipun kagem sedaya pandemen Ringgit Wacocal Mas Dayusuf. Mas Dayusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Ngaten, Nggih, tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, betul, Ros, betul, nggih. betul. Nggih. Mau sing sok nukokke gula teh. Cah cilik kok mantep dukun. Ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku apa? Ya ora kuwi anu Mbak, kuwi streaming nang channel-e dheke kuwi. Oh, Ayo iya. sing moto jenengan kuwi. Ya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe ya. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, Manusia piye to iki? Ayo sampingane video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira Monggo, arep Mbak. nyanyi apa? Apa? Nggih, pamundutan wau Oh, kemawon wis Mbak. ora sus gak sakarepmu wae. Karepmu aja wedi. Pamundutan gorono loro. Nggih, mboten napa-napa. Lho iya. Judulnya mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan. Apa mau? Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Apa Pripun, iki? Mbak? Maksudnya piye iki? pripun niku pripun, Lho Mbak? senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Ning Nggih, ning Mbak. marai kaget gak palemu ketiban apa? Alah. Glondeng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho, mboten sapa Ya kerek. ora nek tepos simbahe tepos. Masa tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes wi. Heeh. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiye? Apane? Embuh wis gak palem kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Oh, ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Engko ya gemah. Iki sing asta Purbawasesa dalange kok tok seneni iki. Heh, Dipaitu. aku ki ora nyengeni. Lah kuwi mau Pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok.
Lah apa bedane? Ora apa-apa iki Ya. demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Ora. Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Tak cilik. Kecemplungan kewan. Mboten-mboten. Ya, Ya, lagi nembang apa nembang. sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya. Dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Pisan. Pelok barang. Le ngegong antek nginjen. Penasaran ngeten iki. Sirah ro pencune meh padha. Lah kae iki gumun karo sampeyan kok. Kae kurmura. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Oh hati-hati. Tenange hati-hati nggih. Nganggo Saking- bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang Ingkang ngersakaken Saking dene. Yuk. saking piye to Mas? saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane. Ayo. Mega terus mawon. Hah? Aja manut kae. Nana Winda nana Kok kaya sedih banget. Lah nek wong iki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok ngrantes. Nah. Nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah, Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, lah layak kok. Ah delok sindenmu ki sing lemu kuwi. Ora akur ngemil wae. ha iki nggo ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngelih kok ya, Mbah. Ah iya. Ha wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke Lebok. sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mau batin. Ayo nduk terus nduk rasa watuk. Alah kuwi to. Deloken to kuwi to. Rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye? Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun Grantes ya. Grentes ngoten. Mau nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake Seko ngiringan ki kok malah kaya njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Merasakan. Nek keras yo keras, nek Oh. alon ya alon. Iya to. Tegese apik iki. Isih duwe rasa. Oh nggih. Mbangane blas. Ajan mak. Seru pokoknya. Heeh. Pun seru. Pun seru. Kim. Iki apal Nggih banget niki iki. nggih nganu napa Lagi niku? gone iki. Derek tetunggal nggih Mbah, kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Ayo ta aku dhewe Oh. karo dalange ya. Lah. Ora ngono. Oh, ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik oh nuding kok karo dalange. Lah marep brono. Kurang ajar, kurang ajar. iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Anjen cah cemburu ki werna-werna Iya. kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbah? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku ra oman.
Sing jaipongke ya bar lara kae. Sakit, Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol. Duwe. Ini tok tambahan mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Buntel godhong kok ya. Marang dika ingkang Ikat esok bawa ya. Dawi bawane. rina wengi Hati balen. dadi ati prasaja ton bisa Jan iso netes keluk tenan. Nek cara kimpul yen gampang luwe. Cengkok kok Ciri kaya khas. belu. Cengkoke iki dhewe-dhewe. Oh. Ngebyuki marang kawontenan Praja Negaring Ndrawati. Den pandegani dening Sang Begawan Durna iku semanten melajaripun Sang Panakawan Bagong saking tampel wates Negaring Ndrawati pating mleber pating colot kaya banyu bleber ning daratan. Kacarian putra lamun kawekasan yen wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta rumangsaku Begawan Durna kok suwe-suwe marahi mangkel. Rasane kok nang ati kok nyenyengit padha-padha le wong lanang titenana kowe Begawan Durna. Tak enteni kene kowe sumbar kowe wis sayembara. Janji kowe teko rene kok ngusung Kurawa. Aja takon dosa, tak plotrok kowe kabeh kathoke. Rumangsaku wong tuwa kok nyenyengit. Wong tuwa anggere nek sinden apik sithik. Oh. Anggere nek sinden apik sithik. Empuk jero es. Wong senengane wong Ndara ayo. Ayo nek can Begawan Durna nggawa Kurawa iku tekan kene ya tak ajangi jembar dadane Bagong. Ora tenan.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nang kono magawe kelarira wang rak tenan to sing tekan kene Durna ki mental kepiting nantang cangkem tok jane nek diitung padha aku nek ning kancane aku nek ning kancane ya padikira adu mulut ngarep dhewe nek kon temandang mburi dhewe apa wae plirak-plirik lho Bagong wong kang kaya kowe wis mulang sarak pakartimu wani karo pepundhenku wani iki merga nek sebabe wis nek kene mbangane gur kokean penjelasan ngalor ngidul tanpa guna gunem kang tanpa guna guna kang ngalor ngidul gunem kang tanpa guna ora bola-bali ta dadian kowe arep ngopo nek kene nglabrak kowe labraken tak ajange jembar mbok mati tak lakoni kabeh tak lakoni demi tukiman lho ngawur ngawur kabeh tak lakoni gur kanggo kakangku Petruk aja nganti aku bali weruh Petruk gantung nang wit kacang ayo apa-apamu kowe muni kowe aku nglabi karo Petruk cetha aku engko ngasih mati mungsuh Kurawa matiku mati utama labuh bebener syahid dikebumekke ning Taman Makam Pahlawan neng kowe mati mungsuh Bagong patimu pati nista pesarianmu kuburanmu pendak-pendak malam jemuah dikai sajen dijaluki pesugihan ayo edan aku ora nrimake Petruk arep mboyong karo Purontowati aja takon dosa aku sing ora trima aku sing ora trima ayo ora trima Lesmana arep mboyong Purontowati ajang adalan cepet kene ya kowe iki omong apa omong tenan ngene kok welah edan ora welah edan iki tenan iki ayo tandingana kridane Bagong legane atiku tundlep oh ya ayo mati Wetik toy ala kok. Sampeyan nyuwuk wong rumpakan.
mesti kula disuwuk angger rumpakan. Ora apa-apa ayo. Sindan-sindan agak dumengot. Tung tung dedeng ndang dun ceprut. Sing ceprut apane? Dadak takon. Pripun Ndara? Kok sampean nulungi kula? Bagong, Nun. Bloko Suta aku ora trima Kurawa tekan kene. Begawan Durna mung arep mebudhek banyu bening kanane Guru Ndrawati. Aku didhawuhi Koko Prabu Kresna kinen ngundurke Kurawa. Nah, alhamdulillah. Nek ngono sampean belani kula? Ora. Lho. Aku gur dikon ngundurke Kurawa, ora kok kon belani kowe. Mula nek kowe perang bungsu Kurawa, eneng kene iki Daya ora sak patute balekke lawan Daya. Oh nggih, pun nek ngaten kula tak ngaso. Iya. Apa tenan lho tandangi Kurawa? Iya. Nek kowe sing maju Koko Prabu Baladewa kowe sing nandangi. Ah siap beres niku men mengke. Urusane niku oleh kula. Iya. Sampeyan nek mung perkara Prabu Baladewa muring-muring wae aja wedi kangelan. Kula mesti nandangi. Iya. Engko nggere kula wis suwuk. Katri gumulung mangkrem ing wadya. Renanggana magawa gelarira wang. Pun kek maju perang kek maju toh ki nyawa kula Ndara.
Ayo pecah jasmu. Tom sapa? Jenengmu sapa? Satomo. Ngopo nek diundang Tom ra gelem? Tom and Jerry. Tom and Jerry. Edan. Lah kok dadi Setyaki ngewangi karo kowe? Setyaki ra ngewangi karo aku. Ning aku sing ngewangi Setyaki. Oh, aku kuwi piye? Kurang piye coba? Kurang perhatian piye coba? Ayo. Edan. Kowe gelem bali ora? Sing gelem bali apa ora kuwi kowe? Ana daya kok ngundurke daya, coba. Kowe menungso ora tatanan. Kowe udu menungso ning kowe tatanan. Lho. Kowe ngejero aku, ayo. Arepe apa-apamu mati pecah siramu. Ah, ngantem gek ngantem. Ora saya pecah siramu. Apa? Ngantem pisan jengkelang isin ngono. Ngantem gek ngantem pecah siramu. Ayo tebakno. Menteleng mripate gedhe kok ora iso nggo menteleng. Nggih mripat gedhe ora nggo menteleng apa? Nganggur ada kene. Menah. Oh, mburi no. Aku wis menguasai ilmu tenaga dalam. Dalaman. Kurang ajar kowe ya. Apa dikira aku ora iso ngembari lehmu gleleng. Ayo apa-apamu mati kowe pecah ayo. Mati kowe menungso ya ngene kok kendel-delke. Ayo. Kowe maleso ora gur meneng wae. Kowe maleso aja gur meneng wae kaya ngono kuwi. Malah pendunung mau gur kece karo aku ngejak omongan wae. Kowe ngejak apa? Iya. Iya. Ayo, antemo kowe maleso. Lambemu malah kaya ngono. Dikira apik kaya ngono kuwi. Modar menungso ra tatanan. Tuprok. Iya. Ora tuprok. Iya. Kamu. Ayo, maleso. Kowe ora malah kok ngono kuwi. Iya. Tuprok. Iya. Tuprok. Lah kowe kok malah ngarake ati.
lho Man. Kartomarma nggih Man. Mundur. Mungsuh Panakawan kowe kalah. Sanes Bagong ingkang majeng Man. Sapa? Senopati Ndrawati. Lho. Setyaki maju nggih, majeng. Kula bingung. Kedah kados pundi? Malah kula dipun ajar kalih Setyaki. Welah. Lah kok dadi wong Ndrawati melu-melu perkara iki. Lah kok dadi kaya ngono kuwi lah. Nek cara aku wong iki pangeran pati. Kudune mungsuh senopati iso menang. Nek kok kalah kaya ngono. Coba ta apa ra isin. Sampeyan kuwi wong tuwa maido wae. Coba sampeyan nglakoni perang. Abot Man. Toh-tohane nyawa. Entek-entekane ming tombok ngobatke. Kalah mundur dipaido. Pilamburu menehi bantuan. BPJS apa ngono kok malah. Ngerti wong kaya ngene malah dipaido. Sampeyan ki wong tuwa ora ngrasake dadi nom. Ngrasake kok. Ngrasake dadi nom ming glidhike tok. Sembasan tuwa ming tuwa-tuwa bosok. Wis. Nom glelenge ra jamak-jamak, bojone meteng tinggal lunga. Wong lenang apa sampean iku, Man? Tajak kok, tajak. Sidaya. Sakit manah kula, Man. Satama ngapa? Bagong edan. Welah. Mesti ngelokke karo kowe. Ya sing sabar kana wis kana mundur. Nggih. Edan. Kula diantemi Setyaki diantemi, kula ngantemi Bagong ora dirasake malah ngece. Sik Man kula tak takon. Jane Bagong muni cangkeme. Iya. Terus tuprok niku werdine napa niku? Amangi ora apa ya? Tak amangi ora ya kira-kira. Wis gawe ning kana. Nek ndadekke perkara nggih pun. Waduh. Lho semanggake Man. Iya. Yalah. Kurawa sapa sing urung maju? Amuk jula mlatak, jaya mlatak embang yen padha awan. Panus maning jajalanat menungso tatanan. Iblis lanat kowe Setyaki kowe Senopati Ndrawati dumet derajatmu ngukuli apa-apa. Dumet kowe tekat kaya dengan eling awakmu ki mengkat kiai kowe mung cilik decek mulan cepilane kalau aku duel aku Setyaki ayo. Amuk silam lata jaya mlata pancen padha-padha. Tandingane iki pengelan pancen kala aku cilaladen ayo delemo ganti kumite keprabon kala aku Jino Prabu Duryudana aja takon dosa apa legane atiku.
Pripun kok mundur? Maju. Ah, pripun? Maju. Bela. Ngapa Trek? Mau Surah Merata Jaya Merata. Kowe watuk ngopo sabar sare. Kowe ngobrak-abrik ku apa ya? Kowe ngobrak-abrik ku apa? Kowe ngobrak-abrik ku apa? Wah, entenono ki tak kandhake bapakmu aja takon dosa. Apa? Wis kono kowe mundur. Ora kowe iki ra patut perang, wis gak kowe nang kono wae. Ah, wis ngono. Ayo. Maju neh Ndara Setyaki. Ngasih Dara maju tutuki bareng-bareng. Iya, Bagong. Ah, tutuki bejo blase. Mundur, Cit. Mundur. Enggak mundur. Mboten maju. Lho. Lah cetha nek wong mundur kuwi ra maju. Lah nggih. Mungsuhmu, Bagong. Wo. Mungsuh Bagong. Nggih. Terus nggih terus ngaten niku. Lho. Kok iso mundur larah-larahe kepiye? Mboten maju, Man. Diamangi kok. Wo. Kowe mundur merga Bagong. Bagong ngundurke kula. Kula tekan mundur. Oh, nggih. Terus arep maju neh. Mboten. Lawang. Kula wis ora dibutuh karo Bagong. Apa boleh buat? Iya. Pun nggih, Man? Iya. Ini sak geleme dhewe. Citraksa. Rene. Pripun? Kowe kok ngidoni raiku karo wong tua kuwalat. Oh. Wau ta? Iya. Ngapunten kaya karang gatel gulune. Pripun, Man? Aku ora njeluki kok. Oh, nggih pun. Nek mboten jelu nggih pun. Iya. Kula niku sak rungan-runganan. Dadi nggih ngapunten. Kula niku sak rungan-rungan. Sak rungan-runganan. Kula niku sak rungan-rungan. Setan ora. Wong tua kok. Jak idon-idonan. Cit. Maju. Musuh siapa, Man? Piye? Musuh siapa? Piye? Musuh siapa? Apa? Musuh siapa, Man? Rene to. Omongan ra ning nggone blek. Ben wong-wong dureti. Nggih. Maju. Ayo. Musuh siapa? Musuh siapa? Apa? Mungsuhe sapa? Wah. Mungsuhe Setyaki karo Bagong. Oh. Nyari ku. Nyari ku. Apa? Mbah Man kula dhewe ra mudeng. Ku tancet. Nek Man. Piye? Setyaki le Bagong. Iya. Oh, ora abu-abu. Arep maju ora? Iya, iki wae, piye? Kepiye? Mbok Man kula dhewe ya ora dong. Arep maju ora? Maju. Ya. Maju Setyaki Sumbari. Ki Man. Tak ngrungokke kok kene. Tak ngrungokke lehmu sumbar kaya ngapa? Ayo sing tetek tangguh tanggon. Siap.
Setyaki. Apa apamu? Kowe mamani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Mati telingaku. Maju apa apamu? Dlang tak cek. Citraksi. Hui. Ya. Pripun man? Nek sumbar ki terus maju rono. Nggih. Lah kula maju teng pundi? Kowe kowe malah rono. Wola nggih pun nek kleru kok. Lah iku maksud kebacut mriko wis arep rono. Ha isin man kok dikira baleni wedang. Bocah kok. Anu man, kula niku jajane mangkel karo sampean. Mergo kira sampean niku karo kula niku bedak-bedak ming kongkonan, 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 bedak-bedak ming kongkonan. Niku kula niku dadi isi ngoten lho man. Wis arep maju ora? Mah. Mbak Bobok mungsuh mbak wedok men kalah kula niku. Iya. Mari man. Iya. Serak WA kula disadap. Iya, iya. Hei, Sari. senengane kok ora. Walah. Weh. Pripun iki Bapak Durna kula sumangga. Tok apa? Awah apa? Setyaki arep ngajar aku. Dudu kowe mungsuhku. Ayo. Arep ngapa Begawan Durna kowe? Wis arep ngayal. Oh, Setyaki aja takon dosa tanding ana Kyai Cundha maneh. Bapak Durna. Bapak Durna kenging napa lha kok dawah kados ngaten.
Segala sampean kenging nopo? Sampean kenging nopo? Lah kok ya ngoten niku? Oh, Setyaki. Setyaki kewangi Bagong, Setyaki kewangi Bagong. Iki pripun? Weh lah edan. Lah kok dadi Setyaki kowe? Kowe ngorek-orek pasuryane pun Kakang kowe Setyaki. Bagong, Non. aku leh ngewangi kowe tekan semene bae. Lho, kok pripun ngoten niku? Pripun ngoten niku sek? Hitungane rong genah kok. Arep tekan semene. Pripun maksudnya? Aku ora sagu nandingi sing iki. Sapa sing maju Durna? Dudu. Sing maju Durna antepi dhewe. Lho. Lah sinten? Koko Prabu Mandura. Ngliga Kyai Nenggala. Oh. Saman wedi. Wedi. Aku entuk dukane Koko Prabu Kresna. Ngasih aku tanding karo Kyai Nenggala. Aku kuajur. Menerane malah ra kangelan mamah. Lho. Lah wis ajur kowe. Saman wedi mungsuh Kyai Nenggala. Wedi. Wah, satriya. Satriya ra ndek akal pikir. Satriya ora ndek akal pikir sampean iki. Lah piye? Nek aku ngasih mungsuh Kyai Nenggala aku mati. Sampean ki ndek pusaka lho. Pusaka apa? Lho. Gadah wesi kuning. Gadah wesi kuning kok ora dinggo kebangetan sampean. Tak juwe ya. Wah ngono wae. Baik. Setyaki si Adi sing sarek. Si Adi sing sarek aja njur kligo Kyai Gandha Wesi Kuning. Setyaki sing apik, sing sarek. Setyaki sarek. Sare-sare apa? Nyatane sampean nglabuhi Begawan Durna, kula yo nglabuhi Bagong, kula nglabuhi negara Ndrawati. Sampean wis gawa Kurawa segelar sepapan. Sampeyan wis mbudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Setyaki sing ora trima minangka senopati. Weh lah. Kowe arep nandingi krijane Baladewa? Kowe arep wani karo aku ya ngono kok piye? Ya ngono kok piye? Nek pancen kowe kudu sing dijaluk. Nek pancen kuwi sing diantepi Nata Mandura mungsuh Gandha Wesi Kuning, kula ora bakal megah, kula ora bakal wedi. Oh, lah dalah. Tampani Kyai Nenggala kowe ajur kuwandamu kowe. Tampange gruk-jugruk sing rasat kanggo ngeligo Kyai Nenggala. Dadamu jemblong aja takon dosa. Tampanono pecah siramu mungsuh Gandha Wesi Kuning. Setyaki Koko Prabu sarek Koko Prabu. Sarek Koko Prabu.
yang manglung mintonaken dewe kramanira sapa vokale Noah? Ndi wong iki? Kowe meneng sik, kowe wis gawe perkara kowe meneng sik. Nggih, Kang Prabu. Iya. Setyaki, kowe arep wani karo pun Kakang. Koko Prabu kula aturi sareh. Sampun Koko Prabu. Kula aturi sareh. Wonten atur saking anak kula pun Purantawati kedah pun aturaken lawan paduka. Piye Kresna? Kabul wusanane nggone Siadi ranting lawan Purantawati. Apa ya gelem dhaup karo Lesmana Mandra Kumara? Koko Prabu. Piye? Piyambakipun matur bilih. Purun dipun mengku garwa dening sinten kemawon waton temanten kakung saged ngaturaken wangsul ngunduraken wangsul inggih menika wujudipun senjata cakra jenyatanipun wekdal punika senjata cakra jebul tinemunipun oncat saking padunganing pusaka Kang Prabu kagiat trisang kabeh ranggure nangkul kinempet kempet dosang retaning bawana bela jagat dewa Bathara malah yen kono kepasang yujuk atuju nginuk malah kepora kupun Kakang bakal matur ngersani Yayi Prabu Duryudana dimen Lesmana kumadi golek ana ngendi senjata cakra Yayi ih Koko Prabu ing sak mangke supados Lesmana menawi kepengin dhaup kaliyan anak kula pun Purantawati kedah saged ngaturaken senjata cakra. Ya, Kresna aku njaluk pamit Yayi. Ngantos-atos dherekaken Koko Prabu. Setyaki wonten dawuh. Sing dawuh karo kowe nek kon ngliga gada wesi kuning sapa? Bagong Koko Prabu. Ora pantes ora memper ning atase Koko Prabu Baladewa mbok waneni mongko Siadi wis ngliga gada wesi kuning. Aja mbok baleni. Ngapunten. Ora mung cukup njaluk pangapura. Nggih. Bagong kon rene. Oh nggih. Bagong. Nun. Timbali oh Prabu. Kono kan apa kan kon apa? Kon apa anu Ndara? Aku dhewe ora weruh, timbali. Mengke mangsi sanjange Sina Ndarawati mengke kula nyusul. Tenan wis to, kowe mang mriko. Iya. Sanjang ajeng nyusul. Lho. Bagong ki teko wis telat kok. Arep nyusul kepiye to? Limbukan lekas wae agi Bagong agi teko kok. Timbali kono rene. Oh nggih. Bagong. Nun. Timbali Koko Prabu. Sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbuh apa sing arep tak tanda tangani apa ora aku ya. Wih lah Bagong timbali ratu kok. Bagong, non, rene kowe. Wah, enten apa sih teman? Sing ngakon Setyaki ngundurke Kurawa sapa? Lho. Mboten nonton niku? Mboten nonton. Ora tumbak cucukan. Wosek to, sabar. Engko tlonjonge ya ana. Engko arep golek pembelaan kok ngasih kaya ngono. Mboten nonton sing ngakon Ndara Setyaki ngundurke Kurawa sinipun. Lho. Iki Kurawa semene mbane mau mundur sing ngundurke sapa? Lah niki. Lho, sing ngakon. Lah
inisiatif dhewe kok. Ora tumpak cucukan. Tak ceritake larah-larah ngeten. Kula wau maju musuh Kurawa. Ya. Kula diantem karto mawon candhak sirah kula dibanting, kula kebur sak dhuwur-dhuwure. Kalih Ndara Setyaki dicandak set. Terus medun, terus gamelan disuwuk. Ya. Ha terus niku Ndara Setyaki nganu ngeten iki kalih kula, Bagong. Aku ki bendaramu dhisik sithik akeh tau tate mbok mong. Nek kowe lara aku melu lara, nek kowe mati aku layat. Ngoten niku. Ya. Ha terus pripun Ndara? Wis kowe ngasuwa, Kurawa sing ngundurke aku. Kuwi tenan ngono kuwi Pak Setyaki. Emang takon dhewe. Coba. Masih mliga kota Masih Kuning niku ora mergo inisiatif dhewe lah ora. Aku mliku kota Masih Kuning mergo dapurmu. Hai, ora nyalahke saya, Mas. Saya di sini hanya bertugas. Aku nang kene iki daya. Weh, adelek ngono kowe wae ya. Ulatmu nah, ya ora nesu, ya ora nesu. Ya ora nesu ngono kowe, mbok sabar. Nangis kae, cetha kae. Bagong, Nun. Enten apa sih, Nun? Kowe baliya ning Karang Tumaritis. Nggih. Kersane pripun? Matur karo kadangmu ya Petruk Kancong Bolong. Kalamun nek kepengin rabi karo Purantawati kudu bisa ngaturke kondur ya kuwi wujude senjata cakra. Niku tak. Ya. Oke, siap. Waktu dinten iki kula tak bali teng Karang Tumaritis, kula tak matur kalih Petruk Ndara. Ya, hati-hati Bagong. Nggih.